Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi sallallahu alaihi wasallam. Qabla di jami ikhwani. Na ambi amir Rasulullah wa ala alihi wa sallam. Sahabat wa tabi'in wa ahli baitihi. Jamilul lama na amdin wa qura wa hadithul fuqaha Rasulullah. Sadidina masyaykhina. Khususan lahadrati syaitina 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 حضرت سيد الشيخ حمد الغزالي حضرت سيد الشيخ عبد الوهاب الأشعري سيد الشيخ زكريا يحيى سيد di sadidina son madrasah sona rohi wa ahli baitihim wa minum basadihim wa minum salah ya ahli jami'i awliya ta'ala wainah matina wajatatina wajatatina salah ya ahli nawa matina salam matina salam matina salam al-fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim jamin wali penusunifin aladzina ta'alamna kutubah ma'alam khusal mu'alifu hadir kitab Sayyid Muhammad bin Ahmad lahumul fatiha ahumul bidah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa din wa salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa azim. Ya Allah subhanaka la ilma lana infa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. La maftaha lana hikmataka ansharh lana rahmataka ya arham ar-rahimin. Akhrijna min dhulumati wa bihi wa akhrijna. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulil kitabi amin. Halaman 7 ya. Halaman itu fawaidus shalah 'ala nabi. Fawaidus sholati utawi iki iku bab kang mertelake pira-pira faedahe maca shalawat. Utawi iki iku bab kang mertelake pira-pira faedahe maca shalawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wae perlu ngaji niki fungsine napa? Fungsine nalika shalawatan iki ben ora kur shalawatan. Dhe'e padha-padha roti, padha-padha jajan roti. Roti sing 500-an karo roti bakeri atau roti sing bitok ya. Sekarang bitok roti bitok iki sitok ya. Terus roti tukoknya roti biasa padahal bahannya podo ya, bahan utamanya podo tapi regane gak podo. Nah niki awake perlu ngaji niki. Perlu ngaji niki nalika maca shalawat ben apa? Ben nilai sholawat ya awake dhewe niku mentes berkualitas. Wong sholawatan kanti diiringi nggawe terbangan iki oleh. Oleh. Tapi kudu diilmoni supaya diilmoni lan diniati nalika sholawat kanti niat sing bener supaya nalika sholawat gak dadi sekedar adat ya.
sing membedakan antara nih ibadah karo adah, sing beda nih adah karo ibadah, kebiasaan dan yang bernilai ibadah itu adalah niat. Gitu. Sampean jebar jebur, adus, niku ning kolam renang, karo ya podo jebar jebure, niku sampean ning kolam renang kok ora diniati, misalnya gak diniati adus gede, ora dadi adus gede, ora dadi gugur. Hadas gede ini tidak diniati adus sampean sentak sentuk itu wadab terus jengking ngelosor ini ku orang yang bedanya senam karo sholat, orang yang bedanya cuci tangan corona karo uduran yang bedanya. Sing bedane apa? Sing bedane niate. Makane awake dimblang-dimblung nyanyi karo selawat iki sing bedane niate. Nah, supaya awake niki nalika maca selawat senajan to dilakukan itu bernilai selawat. Oleh nggih, selawat dilagone oleh. Zaman Kanjeng Nabi ana sahabat jenenge Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit itu terkenal ahli syair. Gawe ini lagu-lagu gendeng-gendeng. Suatu ketika Hasan bin Sabit niku sahabat dene Kanjeng Nabi sedo niku gendeng-gendeng ning jero masjid. Menjerum-jerum Kanjeng Nabi orang gendang-gendang. Nalika gendang mlebu Khalifah Sayyidina Umar. Terus Sayyidina Umar itu langsung kewereng. Di saduk ngono. Gendang-gendang ning Masjid Kanjeng Nabi. Masjid gendang-gendang apa gendang-gendang? Gendang-gendang iki reng-reng lagun-lagun, ini masjid lagun-lagun. Setelah itu dijawab oleh sinten sahabat Hasan bin Sabit. Atu'ati buni alaman layut atu bualihan. Apa lewa apa kok apa mencela kok? Itab itu, itab itu menghadik. Menghadik-hadik apa menghadik itu? Kok nyenani aku padahal sing wong sing luwih utama timbang awakmu ya ora nyenani awakmu. Ya kuwi Kanjeng Resito Kanjeng Nabi. Suatu ketika pernah bahkan sering niku Hasan bin Sabit niku gendeng-gendeng nang Kanjeng Nabi krungu ning mireng ning pireng lan diumbar. Iku nudune takrir bahwa gendeng-gendeng itu ya oleh selama sing digendengne ya hal-hal sing bener, hal-hal sing bener, hal-hal sing bahkan ketika perang niku Hasan bin Sabit niku sering gendeng-gendeng ngelok-ngelok ni musuhe supaya musuhe emosi sehingga nek emosi akhirnya ucapan dan perilaku ni ngawur, tindakane ngawur. Oleh gendeng karo selawat-selawatan karo Ola ya sholli wa sallim ta iman oleh Omarun oleh. Tapi nalika gendeng, nalika melakukan itu kudune di ngilmuni supaya dadi bacaan sing bernilai ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor setunggal faedah selawat napa iku imtisalu amrilah faedah selawat ngene dadi faedah selawat iku bener-bener faedah selawat maca selawat ala nabi ngendasi kanjeng nabi iku imtisalu amrilahi manut maring perintah Gusti Allah
Imtisal itu melaksanakan. Imtisalu amrillahi manut maring perintah Gusti Allah. Subhanahu maha luhur Allah wa ta'ala lan maha maha luhur, maha suci ya. Subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur. Nek diwangen-angen awake diangen-angen gitu. Nek perintah sholat langsung dawuh Gusti Allah, aqimus sholata. Perintah zakat wa atuz zakat langsung perintahnya langsung stok. Bahasanya tolek apa tolek? Tolek yes. Yes, wis nang sholat ngono. Wa atuz zakat wis nang zakat ngono. Faman syahida minkum syahra fa yasumhu. Sing sapa wangi ndelok napa hilal bulan Ramadan nalika wis manjing-manjing akhir Sya'ban kok wis ketok bulan Ramadan muncul fayasumhu wis ndang poso kono. Nah, tapi nalika perintah sholawat Gusti Allah mboten orang kan perintah kon sholat kan ditolek apa tolek wis langsung wis ndang sholawat kono gak, tapi diawali kali innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sak temen Gusti Allah he wong iman, he wong kang podo iman ngerteni ana Gusti Allah nggih dawa inna sak temene. Berarti perintah niku menunjukkan bahwa itu perintah yang sangat kuat karena didahului didisi ganti lafaz inna. Inna fungsinya sebagai taukid. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sing selawat iki gak trimo sing diperintah selawat utawa sing nglakoni selawat iki gak trimo wong mukmin tok ning Gusti Allah uga para malaikat uga nglakoni selawat. Senajan to selawate ora padha. Nek selawate Gusti Allah niku ngelem. Ngelem maring Kanjeng Nabi lan paring rahmat maring Kanjeng Nabi. Nek selawate malaikat nyuwun ndongaaken. Iku imtisal amrillahi manut maring perintah Gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur. Wa muwafaqat nek wali mesti niku. Wa muwafaqatuhu lan nocoki maring Allah. Wa muwafaqahu lan nocoki maring Gusti Allah subhanahu wa ta'ala Allah wa ta'ala lan subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maluhur. Nah, Gusti Allah mawon nggih selawat maring Kanjeng Nabi ya wae nggih kudune terok-terok nderek-nderek selawat maring Kanjeng Nabi. Fi sholati ing dalem selawat ala nabi alaihi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ini ikhtalafat senajan to beda. Senajan to beda. Montore sing dilebokne ngene iki. Aja ning dalan ya. Aja ning dalan sing lara kok di apa ning ngulon. Oke, ben gak ketok wong dalan. Nek sing kok sik ketok wong dalan kidul dilebokne. Fa salat wa ini ikhtalafat senajan to beda apa as-salatani selawat loro. Selawate Gusti Allah karo selawati malaikat ora podo. Selawati malaikat karo selawati awake dhewe mboten podo. Fa salatuna mangka utawi selawat kita alaihi ngatasi Kanjeng Nabi iku doa ndongaaken. Iku ndongaaken wa sualun lan nyuwun. Nyuwunaken rahmat ta'zim maring Kanjeng Nabi. Wa salatullah utawi selawati Gusti Allah taala mahlur Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi iku sanaun pengalembono. Yes, pujian untuk pengalembono. Iku sanaun pengalembono. Wong muji ngene, wa tasyrifun lan mulyaaken. Wa faqatan halinocoki malaikat tau ing pira-pira malaikat Gusti Allah fiha ing dalem sholawat. Muji-muji dari Kanjeng Nabi. Memang Kanjeng Nabi ini ku sifatnya terpuji banget. Aman itu.
Nama kok maca selawat, lho Gusti Allah mau paring selawat tentang Nabi awake sebagai makhluk ya kudu terok-terok Gusti Allah. Awake niku sebagai makhluk Gusti Allah kudune terok-terok maring sifat sifatnya Gusti Allah kecuali dalam hal sifat takabur sing gak oleh. Gitu. Nek diangen-angen gitu, nek diangen-angen niku rata-rata perintah-perintah Gusti Allah niku nyonto maring tindak maring asmaul husna. Entah olas maring wong sing iman, maring sak padha-padha niku nyonto maring sifat Allah Ar-Rahman. Olas utawa ngapura, gampang ngapura maring sak padha-padha ya niku terak-terak Gusti Allah dalam sifate Allah sing jeneng sing rupane Al-Ghafar. Kecuali sing ora leh diterok ini sifat sitok takabur. Nek takabur niku ora oleh khusus niku. Husulu asri solawatin. Iku hasile 10 solawat. Rahmat husul asri solawatin hasile iku husule iki faedah yang pertama al faedatul ula yo infisalu amrillah al faedah tsaniyah husulu asri solawatin iki khabar kabeh. Nah husulu asri solawatin yaiku iku hasri solawatin hasilnya 10 piro-piro rahmat minallahi saking Gusti Allah ala musalli ngantasi wong kang maca selawat marotan kelawan saambalan. Nah wae maca sallallahu ala Muhammad pisan niku kalau Gusti Allah dibales kaya 10 paringi rahmat 10 ambalan. Paringi rahmat ganjaran sing diupakne iki maghfirah 2 jembare rezeki 3 macam kathah. Oke. Annahu sak temene musalli iku yurfa'u dan angkat lahu ke dene musalli. Wong nek sing maca selawat iku diangkat apa asru darajatin 10 pira-pira derajat, derajate diunggah ni 10. Anahu saat temenin musoli iku yuk tabu dan catat dan catat lahu kedua ini musoli apa asyru hasanatin 10 pira-pira ngamal bagus 10 pira-pira ngamal bagus. Anahu saat temenin musoli iku yumha dan busek iku yumha dan busek busek apa? Busek ini ya dihapus. Nganu saking musoli apa asyru sayiatin 10 pira-pira dosa. Apa yang mereka pisang sallallahu alaihi Muhammad. Artinya nama apa? Ya Allah panjenengan paringi rahmat dumateng Nabi Muhammad. Ya Allah panjenengan paringi rahmat, rahmat rahmat ta'zim, rahmat keagungan, kemuliaan dumateng kanjeng Nabi Muhammad. Lah kenapa? Sebab jasa ini kanjeng Nabi ningane awake niku akeh banget. Jasa ini kanjeng Nabi ningane awake niku akeh. Banget ora kena dihitung jasa ini kanjeng. Wah ini kalau lamun tau orang ngerti syariat di kanjeng Nabi jadi apa? Orang karu-karuan. Lamun tau orang jasa di kanjeng Nabi orang ketika orang jadi apa-apa. Kan bukan hanya kepada kita, jasanya Nabi Rasulullah itu kepada mbah kita yang pertama yaitu Nabi Adam. Nabi Adam itu nalika sempat lali dilarang sempat kebujuk dilarang karena Gusti Allah supaya orang mangan buah sing buah larangan sing swarga itu kebujuk bab iblis niku sumpah jadi Nabi Adam ora nuruti iblis. Ning saat itu iblis bergo sumpah
sumpah nek sumpah ngaji jeneng Gusti Allah nek hal adulu ka ala syajaratul khuddi wa mulki la yabla fa inilah kemalam inan nasihin aja yang berapa kuanya ini gak bolot demi Allah dan dekat demi Allah ini gak bolot nah ini gak ngarapin kebagus nam kata omong ini muka Nabi Adam itu lugu manusia sing lugu akhirnya kebujuk apa tertipu dengan iblis yang kok sempat mencicipi buah larangan so, akhirnya Raja Sudi Allah langsung sanksinya langsung apa nih fonisnya langsung terjadi seketika begitu dirasa nih orang sempat lebu apa lebu kotengin Nabi Adam akhirnya kuwabeh kelambini Adam, Nabi Adam, Bapak ya, Roma Adam dan Ibu Hawa sing tinggal di sekolah langsung ucul kabe itu orang kelambin orang ini kelambin orang yang kelambin terus isi terus bingung gitu. Dia nak menungso ini nek menungso niku secara naluri dan secara fitrah ora kelamben udo niku isin. Dene isin wong barat to wis isin. Semakane sik yang ku kapok dalam nggi pihai jenenge sini isin ning mergo isine sok akeh entek ya akhir kare dua anggota tubuh sing ditutupi ya. Secara naluri manusia itu isin seandainya dia auratnya terbuka. Begitu auratnya terbuka, Nabi Adam bingung kalau ada Hawa, terus akhirnya kangen nutupi jumbo godeng-godengnya suwargo, godeng-godengnya sing suwargo, kangen nutupi kemaluannya, auratnya Nabi Adam dan ibu Hawa, kanti nangis bertahun-tahun, nangis bertahun-tahun, ora dijawab, nangis ora dijawab, gak terima sedih orang dino bertahun-tahun. Ora dijawab. Akhire saking judeke saking bingunge terus pas karo nangis terus karo napa karo nyuwun ngapura nggih salah ndalah ndelok nah ning lawange swarga nang cagak-cagak aras tertulis lafaz la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Akhire Nabi Adam masuk sing nabi sing cerdas, nabi sing cerdas ya. Sing bisa ya, sing cerdas. Itu lho itu anak tulisan Allah lan nama Allah dan nama Muhammad. Ini sapa? Nah, Allah Nabi Adam seperti itu kok kan Muhammad ini nama makhluk. Jadi kan Nabi Adam ya Rabbi fi hati Muhammadin illa anta fiya. Illa anta fiya. Ya Allah. Kelawan pangkatan kelawan kehormatan Muhammad. Kokloson panjenengan ngapura dumateng Allah. Langsung dijawab kan Gusti Allah. Padahal saat niku saat durunge niku Nabi Adam njaluk ngapura ora dijawab lah. Begitu nyebut nama fi hati Muhammadin anta fiya langsung nah, Adam awakmu kok iso roh Muhammad iku kon di. Jadi kisah ini tertulis dalam riwayat ini Imam Hakim, dalam kitabnya Al-Mustadrak. Terus min aina ta'rifu anna isma Muhammad? Ini kok ndi kok ngerti jenenge Muhammad? Ini ra'aitu 'ala qawamil 'arsy ini roh itu ala kawan arsy maktubun la ilaha illallah. Saat itu mereka sih kalau dengar yang atasnya kawain cagak ya harus maktubun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa innahu la yuktaba indaka illa akramul khalqi. Saat itu orang ditulis yang jejer kalau asmane jenengan kecuali huwa akramul khalqi indaka. Kecuali itu adalah
semulia-muliane makhluk. Akhire singkat cerita Nabi Adam di ngapura kalih Gusti Allah sebab apa? Nyuwun ngapura ganti nyebut asmane Kanjeng. Nabi Adam Nabi Adam bapak ya awake dhewe niku atas jasane yang dijenengi Kanjeng Nabi mau di ngapura. Jadi awak ini makai pol ya, pol selain orang terhitung jasa ni kan. Tanpa Nabi Adam niku di ngapura moko orang bakal ane awak ini, gitu. Tidak akan ada kehidupan umat manusia. Nah, dulu ini kan keterangan kitab nama dulu. Ini tapi Al-Anwarul Muhammadiyah itu yang ditulis oleh Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Itu berangnya dari kejadian makhluk ini berawal dari Nur Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk khususnya umat Muhammad niki jasa ni kaji Nabi awak ini kena ni ngelakoni dosa ora langsung di siksa. Nalik ngelakoni dosa ora langsung di siksa. Padahal umat masa dulunya di Nabi ini ku siksa langsung. Nah, kaum Nabi Musa begitu nyembah patung dead langsung turun siksa. Kaum Nabi Hud, kaum Nabi Nuh begitu ngorone Nabi Nuh langsung turun siksa. Kaum Nabi Lut itu melakukan perbuatan senang pada sesama jenis langsung turun siksa. Padahal umat Kanjeng Nabi ini sing nglakoni dosa iki genep gitu. Ya nek sing seneng padha lanangi, nek sing nyembah patung aneh tu, macam-macam kaya umat-umat sak durunge. Bahkan dosa-dosa ni umat Muhammad ni wakeh. Ya perbuatan-perbuatan yang pernah dilakukan oleh dosa yang pernah dilakukan oleh umat-umat sak durunge umat yang jadi podo dilakoni umat yang kanjeng. Nih meskipun begitu Allah tidak langsung, nama. Orang sunutut nurunkan ada. Ini aku berkebaro kayak Kanjeng Nabi. Mereka Kanjeng Nabi, mereka apa? Mereka Kanjeng Nabi dakwah yang taif ni lah. Yang paling ku pasur apa sih? Kulasan nur yakin ni lah. Kulasan nur yakin. Cerita ini Kanjeng Nabi, mereka dakwah yang neng Makkah ditolak diusir kalau orang orang ditolak kalau orang Quraisy. Akhirnya Kanjeng Nabi terus dakwah yang taif. Yang Taif orang sempat dakwah harus dibalangi waktu karo penduduk Taif sampai apa ya si kiri aja ini berdarah-darah. Nah, jadi kan jadi keluar dari Taif terus laran sudah gunung lalu nalikolaran niku akhirnya terus Kanjeng Nabi diparani kalau malaikat sing juga gunung. Jadi Kanjeng Nabi kula nyuwun izin badhe ngeblekne gunung niki dhumateng penduduk Taif. Mergo senggelak ning jenengan. Mergo penduduk Taif wis senggelak ning jenengan panjenengan padahal panjenengan niku adalah akramul khalqi indah. Makhluk Allah sing paling mulia. Nah, tapi ana padha dawuh Kanjeng Nabi, inilah arju ayyukhrijal Allah min aslabihi mayyuminu. Ojo malaikat, inilah arju saatnya aku harap-harap senajan tau baik juga belum wong tua ini ragilum iman ini aku tetap harap-harap la arju ayuh rija Allah min aslabihim mayuk minuti. Aku tetap harap-harap berharap kepada Allah untuk mengeluarkan dari tulang rusuk mereka, dari apa? Dari sulbi mereka. Ada orang nanti akan ada generasi-generasi yang akan beriman kepada itu. Dan nyatanya dungu ini Kanjeng Nabi itu diijabai. Umpamu Kanjeng Nabi akhirnya sehingga Allahumma gfirli qaumi fa'innahum
ayah alamu ni macam ni nak umpo umpo mo umpo makan jenis gas ni alai lah belum iman lah terus belak orang nak bawa ayam sentar si berdua kanjeng Nabi ngoten niku akhire napa kaum-kaum sing umat e dhewe sing malam dosa di siksae di azabe di ditemponi kok bebek kok dadi tobaté bebek kok dadi ora anak bapak ora bapake sing iman ya anak turune sing iman nek awake ben gelem napa nggih gelem mengambil ibrah mengambil pelajaran sing dadi Nabi niku nek anak wong sing ajaane saat ini tidak wae diajak api kok orang gelem aja langsung difonis mesti wong rokok kowe lho. Ora iso ngono. Sopo ngerti wong tuane ora gelem iman, anak buahe utawa anak turune gelem iman. Niku mergo dungane Kanjeng Nabi. Tidak. Nah, itu satu pelajaran. Pelajaran berikutnya, nek awake gelem ngenang yang Kanjeng Nabi itu adalah orang yang luar biasa optimis. Senajan to wis dimusuhi ora pesimis, tidak putus asa. Ini awake niku nek pengen punya tujuan harus selalu optimis. Aman cita-cita itu optimis. Saiki rong kasil barangkali somben. Saiki rong nek glibeti somben. Suwe-suwe lah. Tresno jarang saka glibet. Ya. Surati saya kira kene, gula duit surati aja selah yo. Karena kebencian dan rasa cinta sebenarnya tipis sekali ya. Seneng karo gak senengi saitik gitu nih. Ini wakeh sing wong narik tidak wae Kanjeng Nabi sangat benci begitu tahu mulianya akhlak Rasulullah itu langsung berubah menjadi sangat cinta. Wakeh. Ini ana istilah geding nyanding. Kalau nyemplok jeneng-jeneng nek seneng-seneng tibane dadi musuh ya. Jeneng-jeneng geding-geding tibane dadi kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu sak temene musalli kuyurja dan arep-arep apa ijabatu doaihi dan sembadani dungane Kanjeng Nabi doane musalli idza qaddama hari kalane ngajukake selawat lan dinginake selawat ana sak temene musalli wong sing donga utawa sing maca selawat iku yurja dan arep-arep apa ijabatu doaihi dan sembatan itu ngane dai utawa musoli kita pada hari kalian dingin akan solawat ama mahu yang dalam ngarepe dungo anak dungo pengen disembatan itu ane kudu tak turunin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tak turunin macam alhamdulillah terus macam solawat lagi baik lagi itu. Wah, pokoknya awak yang lakukan apa kudu selawat. Ada pulang apa selawat. Bahkan, kalau mau coneng neng kitab neng Al Anwar Muhammadiyah termasuk neng kitab-kitab lain, gitu. Neng Badil Khalqi neng sebutnya apa? Nalika Nabi Adam ing dalam surga, niku saat derenge Nabi Ibu Hawa digawe niku merasa kesepian. Gitu. Kesepian, pira kesepian. Bolone malaikat tur gawene apa? Malaikat gawene tasbih, salat, tasbih, rukuk, sujud, ngono, tak blas ora tau mangan. Piye sampean to, Dik? Jebrek. Kuwi tombo pae panganan tapi wabar anek mangan mesti ringah iki. Nabi Adam yang ning surga iki wakeh cepat ya, sana buah-buahan macam-macam. Tapi anak kancane harap mangan, anak kancane. Ini jadi apa ya kok? Kadang keringah harap kopi, anak kancane ini jadi ya manusiawi. Orang anak kancane
Ini kopi, ini jajan, tapi kok arep mangan dhewe meneh ya. Nabi Adam nalika nang surga ya ngoten niku. Merasa kesepian mergo ora ana kancane dari sebangsa dan sejenisnya. Akhirnya Gusti Allah niku ndadekake sinten? Bu Hawa, Bu Hawa. Senajan itu ada keterangan itu sebagian Israiliyat, tapi ya sebagian menganggapnya bukan Israiliyat. Maka Nabi Adam turu, ya, terus dicipuk salah satu tulang rusuknya yang paling kiri, yang paling bawah, terus didadekne digawe dadi Ibu Hawa. Begitu Nabi Adam niku tangi turu kaget loh, ini sampingnya kok anek wong sejenisnya wahyu pisan. Iya. Dan sopo iki. Akhirnya ngomong-ngomong, ngobrol-ngobrol, terus Nabi Adam merasa tertarik. Karena Adam dan Ibu Hawa adalah manusia biasa, akhirnya punya punya ketertarikan dan rasa suka. Akhirnya nalika badhe ngumpuli, terus kali Gusti Allah tiba enggak. Ya, dia mau jembok kumpuli, bayaran mahari disik. Bayaran mahari disik. Mahari napa? Jawab oleh malaikat, mahari moco solawat. Moco solawat, jadi mahari. Jadi Arab kumpul, ben, ya usia-usia dia bilang. Juling, jelali. Dungannya gak terima Allahumma. Janib naktok, ya moco solawat bareng. Dungane gak terima Allahumma janibna syaitan wa janib syaitan. Eh, setan ora mlayu nek gak diwacane selawat. Ini ana riwayat ini. Dungane dungar kumpul mengumpuli istrinya yo maca selawat bareng. Oke. Dungo Allahumma janibna. Niku kisah niku diambil pelajaran nggih awake. Sing ngono. Dadi anak ya anak sing manut karo tatanane Kanjeng Nabi. Wah, amamhong dalam ngarepe donga bahya utawi selawat iku tu saidu. Ngunggahaken doa ing donga ila ngindi Rabbil alamina maring ngarsane Gusti Allah kang miliki makhluk. Kang miliki sakabehane makhluk. Baya tawi sholawat ikutu so'idu ngunggahkan apa sholawat adu'a yang dungo ilangin diro bil'alamina mari ngarasane Gusti Allah kang miliki sekabiane makhluk wakan alan ono apa dungo dungo niku nek ora diwacakne sholawat iku maukufan dendekake iku maukufan den mandek dendekake den mandekake banya sama ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi qoblah sadurunge den wacane selawat qoblah sadurung ing dalem sadurunge den wacane selawat iku selawat penting ya jadi gak krungu ana pinan gak tok ya kita membaca itu tapi harus diimani dan diresapi oh bae luar biasa selawat selawat itu dungane gak diwacane selawat napa ora diangkat maring Gusti Allah, ora disuwane maring Gusti Allah. Jadi semua ini dasarnya adalah ada hadisnya, ada riwayatnya. Jadi ora kok karangan miturut akal enggak, men hadis-hadis. Cuma ini kita dari hadis-hadis diambil intisarinya, kemudian ditulis oleh Sayyid Muhammad bin Idrus ini, Sayyid Muhammad Nawawi al-Idrus itu dari kitab ini. Aja to kok napa? Aja kok donga. Wong salate ora maca selawat rasah gitu. Khutbah Jumat, Jumat niku syaratnya kudu salat Jumat kudu didahului oleh khutbah. Lah khutbah rukunnya khutbah salat wa di antaranya khutbah Jum'ah kok gak enak sholawat orang asah dan enak orang asah khutbah piye enak khutbah orang asah enak wudhu ini rasah enak sholatnya piye ya mana rasah
Makanya jadi khatib ya aja ngawur. Makanya ora penak jadi pemimpin, jadi imam ora penak. Kadang wong niku pengen jadi pengarap, pengen jadi imam. Nek jadi imam tenan abot. Imam itu terakhir 20 be. Nek pisan pintu ben dino ya kesel. Nah, ya sama jajal ngimai bantin oleh kesel. Karena aku pernah jadi makmum. Nah, biasanya yang pengen jadi imam malah pas orang orang faham. Biasanya yang pengen ngarap, pengen orang paham. Nah, sebenarnya jadi pengarap itu berat tanggung jawabnya. Jadi khotib itu berat. Makanya saya kalau jadi khotib segah. Ya, saya di pondok diminta jadi khotib sudah. Bagi yang lain saja. Di sini diminta jadi khotib kemarin itu segah. Sebenarnya yang lainnya buat jadi khotib itu ya siji harus paham rukun syarat rukunnya. Yang kedua khotib kan nuturi wong ya kan, nah, nuturi wong nek awake kecik kadang angin-angin gitu kadang ngisin malu nuturi wong awake dhewe sik kaya ngene sik ngladrah iki malu nah sing gak paham lah yo ya yuana subhanallah nek kadang gak paham. Bab orang nuturi wong ini gak ngelakoni piye? Kabur lemak tarindallah antakulu malah tafaru. Nuturi gak ngelakoni. Benda ini Gusti Allah, dimurkai Gusti Allah. Ya ibadah wajib mawon nek gak dibarengi karo selawat ora sah apa meneh terima kur donga. Ini maksudnya mah istimbate ngono. Kur donga. Ini di sholawat itu luar biasa. Dan kenapa kalau luar biasa? Mereka Nabi Muhammad juga Nabi yang luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Anah saat temennya sholawat iku sababun jadi sebab di syafaatihi maring pitulungi Kanjeng Nabi. Maring pitulungi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza qaranaha arikalane barengaken sapa man ha ing shalawat bisu'ail wasilati kelawan tinyuwun wasilah. Wasilah iku maqam. Ya mengel berdungo iku barazan Allahumma rabb hadzihi da'wati tamma ati sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadzihi da'wati tamma wa salatun qaimah ati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Nabi bar azan maca selawat hukumnya piye oleh maca selawat sih la ilaha illallah Allahumma sholli ala sayyidina terus lakin Allahumma rabb al-bitama terus ati sayyidina Muhammad masjidah ida korona rikani barengake sapa musoli sapa wong sapa dai mengandungo ha ing selawat di soal wasilati kelawan pinyuwun wasilah lahu keduwene musoli atau dai. Au afrodha utawa ngijenaken sapa musoli ing selawat ing selawat. Ya mau njaluk yen nyuwun pitulungan maring Kanjeng Nabi nalika akhirat iku bisa dengan ati Sayyid ati Muhammad dan wasilah ta utawa selawat terus kemudian ati Muhammad danil wasilah. Ana saat temene selawat iku sababun dadi sebab li ghufrani dzunubi maring den ngapurane pira-pira dosa. Nah, ya pengen dosane ngrasa wae dosane akeh piye carane? Salah satu yang kita membaca selawat. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahum rasul lawajadullah tawwabur rahim. Iku dalilnya ini anak saat temennya sholawat iku sababun jadi sebab likifayatillahi maring oleh nyukupi Allah maring oleh nyukupi Allah al-abda ing kawula maing barang ahamahu kang nusahakan apa maing abdu ahamahu kang nusahakan sepo apa maing abdu min anwa'il kurubi saking pira-pira warnane kerupekan. Ya nek masalah sampean wakeh ya. Masalahmu wakeh piye carane? Maca
solawat. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu pun sak senenge wa masalla ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi. Lah sak piturusé. Anaha saat temani solawat iku sababun dadi sebab li kurbil ngabdi maring para kekawula nganu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Nek pengin cedhak karo Kanjeng Nabi mongko kitarane kedah ngakang-ngakane maca selawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa nuril absari wa diyaha wa afiyatil abdani wa shifaiha. Utawa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil ma'ughliq dan seterusnya. Shalli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina. Oke. Okay. Selawat niku rene-rene akeh. Para ulama niku sudah mengarang padha ngarang selawat-selawat kangge muji-muji Kanjeng Nabi ugi njaluk pitulungan maring Gusti Allah lewat bacaan selawat. Nanti jenenge afdhalus selawat kadangane sinten niku An-Nabhani dan Dalail Khairat nang Jazuli lan semacam-macam. Ya boya apa? Dalail. Tapi selawat Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli. Ini dosanya akeh, butuhnya akeh. Wah, hajatnya akeh. Banter nih ngakeh-ngakeh ini maca selawat. Utangnya akeh. Banter nih selawat. Tugasnya akeh. Selawat ay. Selawat ya. Mulai akhirnya paling yang dikerja ini. Bismillahirrahmanirrahim. Salawat di Fatihah. Di salawat di Fatihah. Kalah. Tahu ya. Kalah tahu. Tak cerita ini sama nih. Kisah nyata. Arab ujian tes. Arab ujian skripsi. Kalau budak ke pondok. Sesuai ujian skripsi. Sore ini budak ke pondok. Karena kok kupingi ngelembur, sewengi gak turu sinau. Udahlah ke Surabaya ke wasok nyekel buku keturun. Keturun dan keturun. Tangi-tangi wis isuk menjelang subuh. Wis saking bingung langsung Fatihah ora maca selawat ke dosen-dosen Fatihah. Udahlah wayahe ujian ini lancar. Fatihah, selawat, Fatihah, selawat. Padahal itu jenenge Pak Rom Rawi ini terkenal killer banget. Terkenal dosen killer. Cuma Pak Rom Rawi ini ku nguji kula siji Pak Rom Rawi nguji sekaligus pembimbing tes skripsi. Pembimbing sekaligus pembimbing skripsi karo penguji utama. Terus yang kedua ini gue jenenge Bu Ifa. Bu Ifa wis killer juga. Sing sitoke jenenge apa Pak Tohir yo killer pol, pol killer. Nah, iku ngantuk uji yo killer terkabeh. Delalah pas ujian yo mungkin Pak Romrowi kira-kira rada mbilani. Iku nek mergo nek gak di lulus nih kan bimbinganku lah, ya jatuh namaku. Malah begitu Pak Romrawi menyatakan lulus, akhirnya dua dosen penanya tidak gak takon sing ngel-ngel. Padahal biasanya uang yang pertanyaan ini. Boleh salah macanya solawat di Fatihah. Iya kebabat tapi gak kebabat sama narap ujian Syafahil maju ya, denger. Bismillahirrahmanirrahim. Ini akan masalahnya. Masalahnya di cita-cita semua ngel. Gampang hasilnya. Semua akan mau sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Anaha saat temani solawat, ikut aku mu, nenggon-nenggoni,
nenggon-nenggoni atau manggon apa selawat makomah sodakoti ing panggonan sodako. Napa arep sodako randi duit piye yes. Nek ora iso sodako maca selawat lidil usrati mari wong kang duweni kerupekan, mari wong duweni kerupekan. Wong miskin piye gak pengen sugih nang ganjaran ora iso lewat sodako selawat mawon. Ana satu menit solawat iku sababun dadi sabab li qada'il hawaiji maring den tekani pira-pira butuh den tekani pira-pira hajat. Nah, mungkin gak diyakini yo gak ya. Gak berhasil kudu yakin, harus yakin. Wis boyo yakin piye wae kudu akeh maca ni. Kudu akeh membaca banyak-banyak referensi. Enggo yakin. Ana sak temene selawat iku sebabun dadi sebab li salatillahi. Maring selawat Allah. Maring selawat Allah. Alal musolli ngatasé wong kang maca selawat. Wa salati malaikatihi lan selawate malaikat alaihi ngatasé musolli. Nek awake maca selawat maring Kanjeng Nabi, maka Gusti Allah uga napa? Paring rahmat dumateng awake. Malaikat-malaikat juga ugon dungok nih sholat ngene awake niki. Ana sak temene napa nggih? Sholawat iku zakat dan dadi zakat lil musolli kedue kang sholat. Wong kang sholawat wong sholatnya. Sholat kok gak nek sholawate yo. Yo berarti ngamal wong Islam ora nek zakate. Wa taharatan dadi bebersih terus suci lahu kedue ni musolli. Ana saat temennya solawat, iku sababun dadi sebab litabshiril abdi maring bebungai kawulo. Litabshiril abdi maring bebungai kawulo bil janati kelawan surga. Qabla mauthing dalam saat durunge maut mati neng abdi. Dan sebagai riwayat, sing sapa wangi nglanjeng nemu maca solawat ping sewu mendino, ajek mengko ora bakal mati kecuali wong niku di paringi roh panggonan yang dalam surga. Sing abot niku gak sewu nih, sing abot iki mendinane ora sane urung iso sewu ya satu se. Allahumma Muhammad. Nek ajek lama-lama akan meningkat, Orang ngomong soleh itu bakal sampai ribuan, sehari ribuan. Bismillahirrahmanirrahim. Zakaru nutur ing sababu tabsyiril abdi sapa Abu Musa. Wa zakaru nyebut sapa Abu Musa fihi ing dalem zakarahu hadisan ing hadis. Ana hadis sing lha tau roh niki tau maca sing sepawange maca sedina ping 1000 selawat maring Kanjeng Nabi ora bakal mati kecuali wong niku diparingi roh panggonane sak durunge mati ing dalem swarga. Sing abot niku ora sewu niku. Sing abot niku istri pemai. Kuat. Sing senajan abot kudu dilatih saiki. Ya wae kudu ngerti kondisi gitu. Ngerti kondisi ini piye maksudnya? Kondisi ini sik pelajar ya rasa wakaf kah. Sik pelajar wiridan, eh malah ora pinter. Dadi kudu pinter dhisik lagi wiridan. Ngalim dhisik lagi wiridan. Ya kurang ngalim ya wiridan tapi ya gak sana teman-teman. Kadang orang itu pengen guru wakai ngene apa tapi ilmunya tidak diilmuni, itu sih enggak pas. Anah saat temennya solawat iku sebabun dadi sebab lina jati maring selamat min ahwali yaumil kiamati saking piro-piro pekewoi dino kiamat. Maring piro-piro pekewoi dino kiamat.
Zakarun nyebut ing anaha sababun linaja sapa al-Hafid Abu Musa al-Hafid Abu Musa wa zakarun nyebut sapa al-Hafid Abu Musa fihi ing dalem anaha anaha sababun linaja hadisan ing hadis. Dene pengin selamat dina kiamat kuwi piye carane? Ngakeh-akehne maca selawat. Ngene wae. Was dirisan wae. Was dirisan niku suatu ketika gitu. Suatu ketika sahabat jenenge Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niku adalah salah satu seorang sahabat yang terkenal menjadi qurra sahabat, qurra sahabat. Ahli Qur'an ini sahabat di antaranya adalah Abu Mas'ud. Roto-roto sanad Quran itu mesti lewat Abu Mas'ud. Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud, Sayyidina Ali, Ubay bin Ka'ab, terus Khulafaul Arba'ah. Ini sering Ibnu Abdullah bin Mas'ud itu termasuk sahabat yang jadi rujukan dalam sanad Al-Quran. Itu nanti cerita. Nanti cerita kan di Dawi Kanjeng Nabi. Ya Ibnu Mas'ud, ikra alaiya al-Qur'an. Ibnu Mas'ud, aku tolong baca ini Qur'an, maca Qur'an ini kangge aku. Iki teng hadis Bukhari wonten. Ya Rasulullah, aqra alaika wa alaika uzil. Aqra alaika wa alaika uzil. Dihimbau dengan Nabi, maksud kula maos Qur'an yang jenengan, maksud Al-Qur'an iki diturunin jenengan kok maksud kula sing kon maca. Dawai kan jadi ini uhibbu an asma'ahu min ghairi. Maka dari dia semaan itu. Jadi semaan itu gak bid'ah. Maka wadah jadi dawai kan jadi ini uhibbu an asma'ahu min ghairi. Teman ini yang seneng Quran saking dia ini. Red tapi maksud maus Quran. Hatta idha balagtu fi qawlihi ta'ala fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika 'ala al-syahida qala hasbuk sehingga nalika kanjeng Ibnu Mas'ud niku maos Quran sampai surat An-Nisa ayat niku fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika 'ala al-syahida qala hasbuk ya sampai itu dengan Nabi dawai hasbuk wis cukup faro'aituhu fa'idhan a'idahu tabirifan. Maka itu Kanjeng Nabi cukup-cukup. Akhirnya aku mandek. Aku ngelirik Kanjeng Nabi fa'idhan a'idahu tabirifan. Ketika tak ada ini, kenapa netralnya Kanjeng Nabi nangis. Kenapa cerita ini? Cerita ini abote lan ya abote gak kuat yang Kanjeng Nabi niku napa mikirne umat iki wis pokoke susah lan susah mikir umat iki kan ing dalem sampe dene kiamat niku nggih ta fa in fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi syahid ya Muhammad iki kaadane para umat tu nalika dina kiamat masing-masing umat didatangkan saksi-saksinya. Kibang soleh gak soleh, kibang soleh gak soleh. Wajib Nabi ka'ala wa'i syahidah. Dan kami datangkan kamu Muhammad di hari kiamat sebagai saksi atas umat-umat. Dijol tuwa jilokone awak ini ki karak tergantung piye persaksiannya Kanjeng Nabi. Ya buka-buka awak ini diakoni umat Nabi. Diakoni si fulan niki umat kula Kanjeng Nabi jaminan selamat. Si fulan itu senes umat lo. Si fulan. Wajibna bika syahidan ala ula. Setiap uang yang menjadi saksi ini kan Kanjeng Nabi. Si fulan, oh nggih. Ini kan cara antri, Arab antri dum-dungan buko kan. Oh nggih. Ini kelas iji. Oh nggih, kelas iji. Anggota kulo. Saya ada Arab rombongan ziarah ben gak ngerung bisik
Oh nggih iki anggota. Oh niki surat anggota kula dikira copet ngene. Nek diakoni mati njaluk kuwi selamat, nek gak diakoni masyaallah naudzubillah. Muga-muga awak Islam diakoni mati kan mati. Lah supaya diakoni ya ibu kudu ngakeni maca selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sak temene selawat iku sebabun dadi sebab diradin Nabi maring oleh jawab Kanjeng Nabi. Oleh jawab Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alal musalli ngatasi wong kang maca selawat. Wal musallimi lan wong kang maca salam alaihi ngatasi Kanjeng Nabi. Ane Assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ngawe. Kenapa kok assalamualaikum? Kok assalamu ala Rasulillah? Mergo wong nek wis makome niku ihsan itu iso dijawab langsung karo Kanjeng Nabi. Niku nitune Kanjeng Nabi niku senajan to jasadnya itu dalam sudah tidak berada di alam dunia ini, terus itu niku tetap beliau tetap masih jawab dumateng wong sing maca selawat atau maca salam maring Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sak temene selawat iku sababun jadi sebab liti bil majlisi maring bagusnya majlis. Mana majlis cangkruan, cangkro-cangkro iya dikulinaknya saya iya cangkro ini ngifinan terus Lala Muhammad terus berit, Lala Muhammad no, ini apa majlisnya cangkruan ini gak jadi majlis yang merugikan nanti di hari kiamat. Wala ya'udha lanjinta ora bali apa majlis hasratan hale nelangsaake. Hale nelangsaake. Apa nelangsa menyedihkan. Ala alihi ngatasi ahli ni majlis yaumul kiamat ing dalam dunia kiamat. Iki kan sing awake zaman ngaji ning pondok niku kan riyadhus shalihin. Sebutne ma min qaumin yajlisuna majlisan falam yusallu alaiya illa kana tiratan alaiya illa kana tiratan yaumul qiyamah. Orang nek kaum sing lakukan kongko-kongko ngobrol-ngobrol lunggu-lunggu jagoan satu majlis falam yusallu alaiya kemudian mereka tidak membaca salat kepadaku illa kana tiratan alaiya yaumul qiyamah, kecuali menjadi aib, menjadi ke tirah niku ya hasrah, khusrah, nadamah, misalan di hari kiamat. Nah, bisa biasa nih, perlu ngunui. Ya, biasa nih, yo gak buat cangkul. Ya, saya berbayaran selawat saya. Nah, ini perlu buatkan selawat. Ana saat temeni solawat iku sababun dari sebab lisal kiratil abdi maring ilingi kawulo maing barang nasiyahu kang lali sapa ngabdi ing mane kuangil ngapal nih biar maca solawat yakin ngapal nih uang yang beh del tadi solawat. Ana saat temani solawat iku sababun dadi sebab lin nafyil faqri maring dan ilangake kefikiran. Dan ilangake kefikiran tadi duit, pulsa lintas, pulsa solawat udah kelunting, selamat pulsa anda dis. Anda saat temani selawat ikutan si ngilang lagi ngani ngabdi saking kawula ismal bukhli ing
jeneng cetil bakhil. Ida sulia ida sholah ida sholah hari kalani maca sholawat sopo ngabdu ngalai ngalisi kanjeng Nabi inda bidrihi nalika disebut kanjeng Nabi menakis atadilu namani bakhil al-bakhilu fikum man la man dzikir indahu fa yusalli alaihi. Yang jadi orang bakhil ini ya. Bakhil dan bakhil nah ini apa? Orang yang nalika disebut asma yang di Nabi orang kurungus Muhammad atau Ahmad atau nama-nama lain yang di Nabi terus falam yusalli alaihi. Orang ini gak belum macam dengarkan semua dengan sekian di Nabi bakhil. Ini orang yang masuk selawat berarti orang Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Najatuhu selamat dikawuloh minat doa saking dendeng aki ngalih ngatas melarat ingatas si abdi da'a ini ku anak da'a luru cici da'a ila da'a li da'a li dua da'a ala. Nek da'a ala iku ndongakne cilaka. Nek da'a la lahu da'a lahu utu'uli iku ndongak ndongakne aku selamat. Nah, ndongakne aku sugih utu'uli. Utu'uli bil fakri. Utu'uli bil hina. Ndongakne aku sugih ya. Nek da'a ala iku mendoakan celaka. Ketika da'a ila ini ngajak, nek da'a ila itu ngajak, nek da'a lahu atau da'a ala itu mendoakan. Waduh bentuk-bentuk ini, izin lahu, da'a lahu itu manfaat, nek da'a ala itu bahaya. Jadi, nek orang kelemahkan-kelemahkan yang mau selawat itu selamat saking didungak nelek karena di Nabi. Nah, jatuh selamat di abdu min doa saking dendongake ngalih melarat ing atase abdu biro humil anfi kelawan geruwung irunge ila tarakaha narikane ninggal man ing ninggal sepeng abdu ing selawat inda zikrihi nalika disebut kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda saat memberi solawat ikut tarmi nguncalake apa solawat sohibaeng wong kang maca solawat ala tori kejanati ngatese dalan swarga. Nek wong akeh maca solawat berarti yo diuncale manggon ing dalan swarga. Watuh tiulan ngluputake to nasarake waktu ulang nasarake apa selawat ditarik jam engong kang ninggal selawat antoiga adoh saking dalan surga. Nek pengen selamat dalan surga ya kene maca selawat. Nek pula pula selawat. Nah, itu berarti hati-hati ini dalam ngambah dalan neraka. Nah, sak temene solawat ikut tunji nyelamatake minnatril majlis saking bajine majlis niku dino kiamat nggon blungguan nggon cangkro nggon napa mawane gak diwacane solawat atau zikir maring Gusti Allah maka majlis niku ambune gak enak wajib adek. Alladhi la yuzkar minnatlil majlis saking badak atau bajini majlis alladhi rupani majlis la yuzkar kang ora disebut fihi ing dalem majlis apa Allah sapa Allah Gusti Allah wa rasulullah. Jadi ya sunah nggon majlis apa wae nggon cangkruk termasuk nggon ngulang ane nek wae ngulang mesti kula tak usahane maca hamdalah, maca selawat. Nek ana apa? Niku dadi majlis semajis orang tidak bernilai akhirat sama sekali.
nek gak guna akhirat piye ya dadi wong sing rugi ketoke nyambut gawe ketoke usaha ning tidak bernilai akhirat. Wayu matulan den sebut lan den puji-puji. Wayusna lan den wayu wayu matulan den puji-puji sapa Rasulullah. Wayusna lan den alam bono. Den ya den alam den lam. Ade kan sing ajeng Nabi wayu salat den waca ake selawat den waca ake selawat ala Rasulillah. Se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene nek arep cangkruk apa ya? Sese anu ya cangkruk alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu. Ya ora gak apa-apa senajan guyon-guyon karo dingiling-ling awake. Ben ben ora rugi awake. Soale dawuh anten dawuh ad-dunya mal'unatun mal'unun man ma fiha ila zikrullah wa ma walahu wa aliman wa muta'aliman. Dunia ini kesak isin ini din la'anati Gusti Allah. Artinya din la'anati itu aduh saking rahmati Gusti Allah. Kecuali tiga hal, ila zikrullah wa ma walahu maring Gusti Allah dan singiring-iringi zikir. Apa ya? Ya singiring-iringi zikir ya misalnya ya semua singiring zikir. Nek kopi, kopi sing tinggi sukuni ngaji. Jajan, jajan sing tinggi ngiling-ngiling Gusti Allah. Jajan-jajan walimah, walimah sing. Nah, tapi nek anak ngoten niku ya, tidak bernilai akhirat yang itu berakibat napa hisab di hari kiamat. Tsumma latus'aluna yauma idzin 'anil na'im. Semua semua yang kita terima ini nanti akan dimintai pertanggung jawabane. We nalika cangkruk-cangkruk ke piye nek selawate ora. Nanti kau ini nak dikiri pula. Nanti kau ini dimintai. Soalnya kabeh nak hitungan ni gitu. Kita pulsa rana tapi ada hitungan ni. HP kita lancar di sini. Mana hitungan ni tak pakai tanah ya rak di sawah tinggi. Rak di sawah tinggi apa apa. Nah supaya sawah tinggi apa apa, kudu dibaca ni selawat. Tinggi zikir mari Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana satu menit selawat iku sebabun dadi sebab ditamamil kalami maring sampurnane ucapan. Alladzi ubtudi'a. Kang den alladzi rupane kalam ubtudi'a kang den kami iki apa kalam? Apa ladzi bihamdillahi kula muji Allah. Wa sholati lan donga selawat ala rasulih ngatasé utusané Allah. Maca alhamdulillah nyebut-nyebut Gusti Allah kudu diiringi oleh napa? Bacaan salat. Wah, kudu dawuh Gusti Allah warfa'na laka zikrak. Warfa'na laka zikrak iku maknane tidak disebut nama-namaku, namane Gusti Allah kecuali namamu Muhammad itu disebut mengiringi namane Gusti Allah. Itu nutune luar biasa nih kan. Nah ini kita berarti apa ya, ben tambah seneng karo Kanjeng Nabi. Luar biasa selawatnya kayak ngonten niku. Ya ini apa kok selawat luar biasa seperti mergo Kanjeng Nabi memang luar, luar biasa. Nabi niku luar biasa. Afdhalul anbiya wa rusul, asyraful anbiya wa rusul. Bismillahirrahmanirrahim. Annaha sababun li wufuri dirul abdi ala surati al-fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abdu ya kana sta'in kuna surat al-mustahmin surat al-mustahmin alaihim al-abdalim. Ya ada dekul harfin kuti bayu kita bola kata lagi kini akan Allah maha surga beribadah ila rohi Rasulullah SAW ila rohi Rasulullah.
Mula ya salli wa sallim da'iman atata ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal awali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij'alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بس بارون بارون في سبب الماء sing ngono dipoto kok ora bali. Sing satunya ora bali. Sasa ese.